Ah, golek keong. Kuping dirica-rica karo temon. Bajingan. Lek man, daganmu kono kuwi, aja maju sithik-sithik, kuwi urusanku wisan. Ngasih jiko tak pecat kowe. Kebengi kuwi cair-cair temen kaya lumayan iki. Lah iki. Ah, nemu babon ra kowe. Iki temen. Jangkrik. Sing ndok lawang sapa? Biyen iki alah lakunya. Aduh. Jangkrik cekrek ora iki sikile. Ame sawah omah sandung sik. Sawah yo marget dadi kabeh. Lah jangkrik malah ping pindho iki salah pite apa wonge iki alah. Wis pitan ono pisan ka sing jaili aku. Tak mbak ning rawa kowe. Rasanya. Oh no! Wolak temen goblok. Wong nggur pola kayak diingtek ini ngendi lele iki wi. Wah, lele. Goblok, Jebol emu. Wah, pisan ngono pisan. Goblok kok. Jebol ya malah aku arep serempet. Yo tabrak sisa nek menang pitmu to. Eman-eman pite. Yo, wah, gak apa. Pite iki gitu ke sawah itu perapat kok. Wes, ayo munggah bareng udut karo aku. Ayo. Jebol kan jaduk ta. Sik pitku golek sik. Jujung. Yo. Lah, video elek kayak ngene jene. Waktu kang ngene kok diurusi. Lagi yo larang iki kok. Lah, ono. Yo. Wis kene, udah. Wes, wes. Gua ono. Gua. Doten duduk mau. Ini Blok. Wah, jan gembul pekok tenan. Lho nyong, udut sik. Gek-gekne wong tok isone. Sik, ngeteng sik udut. Santai. Besok PT dijolke ya. Jolke apa? Kayak ngene percil kae lho. Fortuna kae to. Modone papat. Kayak papat, raketang elik ning papat kae. Dari Fortuna kae. Kayak yakin gak iso jrungup neh. Mulane wong iso kemaki kan tepane Fortuna kae. Iki apa yang sigarete? Lah, sigarete ndelan tak mon gak sido. Gak sido. Tak. Iya lho iki. Wis iki tambahan 2000 uripmu rasa Wah, sudut jarang. dan iki asline bolone gembul asine iki kok. Wah, kae tengik-tengik loro kae dan ono ae. Wah, lah kae bocah iki. Lah kae bocah iki. Wis yo lah. Mulih sak yo. Buate dosa tok kok piye cah iki. Cepet. Dosaku ki sithik. Percil langsung.
Goblok tangan tuh. Wapo Mutiaro toh Dora Pokro. Wah, seperti jangkrik we. Ayo ngadeg yo ya, ayo. Sing ojak perken bangsat lho. Cuk, oya. Biar ora tiba ayo. Oh no. Ayo mon angkat mon. Lu. Kamu diaro syukur balasanmu ya kowe. Wes 30. Teman-teman semuanya entah seniman entah enggak foto enggak ini tolong dibantu karena memang seniman ini baru terpuruk ekonominya yo di share, like, komen itu dukung secara itu kan itu gratis jadi tidak usah takut dulu karena biaya dan kita saling mendukung dan yang melihat mungkin punya channel juga ya minta langsung ke sini ke nomornya Sinar Kencana Official. Mas aku diganti subscribe-nya dibantu juga gitu nanti insya Allah akan dibantu. Jadi kita sama-sama maju jaga konten-konten yang baik. Oke, yang mana Mas Toya? Thank you.